malam jumpa. Dengan judul Danyang Kuburan Ngemplak Ngamuk, ojo bengi kuwi wong papat ketemu kendurenan genep satus dinone Kang Yatno Lurah Muklis Bayan Kirno Mudin Saiin lan kami tuwa Masdar podo rembukan ngalor ngidul sakwise undangan liyane podo bubaran mulai suang-suang. Wiwitane rembukan bapak ini sing lagi dibancai krono loro River Koronis sing ora bisa ketulungan nat jan wis digolekake saking tetombo. Uga nyenggol ngenani pager kuburan sing mung cagake sing isih ngadeg lan perlu inggal-inggal diganti. Lereke omongan tekan banyu tlaga sak cedake sing dadi sumber siji-sijine ing desa Ngemplak. Embuh wis kaping pira nyoba gawe sumur, parandine ora ana siji-siji sing bisa nyumber. Nalika ngrembug anane wayang kucil sak kotak sing manggoning cungkup kulon, suarane omongan malih wah dadi rame. Manut penemune sampeyan kepiye Kang Bayan? Tembunge Lurah Muklis marang pawongan sing lungguh sila ing tengene. Anten barang niku pun ketinggalan zaman Kang gini kanan zaman sak niki. Sampun kawon kalian hiburan dangdut nopo dene layar tancep. Nanging ringgit menika rak warisan leluhur ingkang kedah dipun jagil santunipun napa anjinge digantos ingkang langkung modern to lurae. Becike pancen yo ngono Kang Bayan. Wayang krucil sak kotak kuwi wis dilalekke bocah-bocah enom lan perlu diganti hiburan sing luwih disenengi generasi jaman saiki. Hadroh contone. Sumambungi Mudin Saiin rodok kenceng. Ning sok nek dengi nyadranan sing dinggo ramen-ramen juropo. Semaure Bayan Kirno kaya semut takon marang awake dhewe. Umpama nyadranan tanpa wayangan ngono rak ya ora apa-apa to Kang Bayan. Pitakone kami tuwa Masdar miterang. Yen bab kuwi aku ora terang wo. Nyatane anggere nyadranan ya ajek wayangan ing cedhake cukup kuburan lho. Kabare kuwi rak ya mung ora mung kanggo masyarakat ning kanggo badan yang sing bau reksa. Wong telu padha mantuk-mantuk meh bareng. Banjur meneng sawetara nganti Bayan Kirno nyambung rembug. Jur saniki kersane ora wis pundi? Jalaran perkara iki nyangkut kepentingane umum, becike ya dirembug sok yen musyawarah desa. Thank you.
Banyoto musawarah minggu awaning bali desa ngasilake keputusan yen wayang krucil sak kotak lan gamelan seperangkat sarujuk didol. Duite ditanjake kanggo tuku alat samproh karep ben karang taruniane ben duwe kegiatan. Wayang sekotak lan gamelan wis payu sing nuku sawijine dalang saka Tuban kanthi rega rada miring. Duit gelis ditukokke alat musik terbangan lan seragame penabuh. Lurah lan kabeh sing yen melu nyarujuki yen wayang didol bareng ngerti penampilane bocah-bocah karang taruna terus mesam-mesem kebak teges. Sak durunge nyadranan masyarakat podo geger rame jalanan saben wengi ana kedadian aneh. Ana swara playune jaran turut dalan mubeng-mubeng desa. Arane omongan banjur gatuk-gatukake karo ilange wayang lan gamelan ing cungkup kuburan ngemplak. Lurah Muklis dhewe atine melu gore. Dalan ngarep omahe ora luput saka swara-swara playune jaran meh saben wengi. Kamongko, selawase dadi lurah nembe iki ana kedadian nyolowati. Kedadian sing bisa ndadekke ati jilih lan miris. Ing bali desa wong loro padha adreng anggone ngrembug bab kahanane warga masyarakat sing tansaya ora jenjem saben wengi. Munggo pratikelmu piye wong? Genah kahanan masyarakat tansah ora tentrem saploke wayang lan gamelan ing cungkup didol. Lah nyatane apa sing dialami masyarakat kuwi ora mung kabar ngaya wara. Des pundi nggih lurae? Sedaya sampun lumampah. Tur tak dereng tamtu pangamuke kapal saben dalu menika jalaran saking cale ringgit ing cungkup. Ning sadurunge wayang kuwi didol, nyatane ora tau ana kedadian sing aneh-aneh iki lho wa. Menawi ngaten nggih monggo dirantos kemawon ngantos bibar sedekah bumi, mbok menawi wonten ewah-ewahan. Dino dengi nyadran warga masyarakat podo nglitir budal menyang kuburan nggawa encek isi ambeng. Jejer-jejer diseleh sak kupengi cungkup. Sesawangan sing tansah jektine musa bentahun mestuti lakune para luhur wiwit kawuri. Emane, kelakone cara nyadranan rodok beda karo adat sabeni sing krasa regeng mawa pagelaran wayang. Dina kuwi malih krasa sepi tanpa swara gamelan. Wis ora krungu suluke dalang, mung ana saperangan tawangan sing ngobong menyan sak cedhake cungkup. Rampung didungani mudin banjur padha mulih dhewe-dhewe.
sak rampunge acara nyadranan ana kedadian gegirisi. Omahe lurah Muklis diparani. Ya kuwi jaran tunggangane Mbah Danyang degar-degar ngubengi omah Sinarto swara-swara bengengeh ora leren-leren. Wong sak omah lan tangga kiwa tengen padha wedi. Esuke ana kabar yen lurah Muklis nandang loro dadakan kaya wong kesurupan. Ilate melet-melet, mripate mendolo. Warga masyarakat sing padha nyambangi rerasan yen lurae lorone kuwi sebab pengamuke Danyang cukup ngemplak. Tambah dino swara rerasan ora sudo nanging malah tansaya dawa tekan ngendi-endi. Ing warung tumekan pasar krempyeng rembug bab lorone lurah malah ngombro-ombro. Nalika ketemu Minggu bengi ing omahe lurah Muklis, mudin saiin lan kami tua Mas Dar crito lan rembugan akeh-akeh. Yen bener pengamuke Danyang cukup ngemplak kuwi krana ilange wayang, njur kepriye nasibe awak dhewe. Genah kene melu nyarujuki rembug kuwi rak kabar sing durung cetha kasunyatan to wo. Tembung-tembung sing durung kepara mesti benere. Awake dhewe ra perlu goreh, ora perlu bingung dhisik, Kang. Ning kedadian sing wis kelakon kaya-kaya awake pertanda lan pepeling, mestine awake dhewe kudu tanggap, Din. Ambok menawa wae kedadian kuwi mung tiba kebeneran wo. Loro warase manungsa wis ana sing ngatur. Yen pancen wis dikersake titah ngendi sing bisa suwala wa. Mule saka omahe lurae wong loro kuwi pikirane sih gubel pitakonan gedhe sing durung antuk pangsulan gumathok. Ana rasa rijiwe sing angel dikipatake. Wewayangan lorone lurah malah katon gawang-gawang memedeni. Banjur kaya ana regemengi Mbah Danyang cukup ngemplak sing oyak-oyak ngarah atine wong loro. Sembayang subuh ing langgar mudin saiin wis ora bisa ngimami. Penduduk malih dadi geger rame. Ana pawarta yen mau bengi mudin saiin lan kami tua Mas Dar ambruk loro meh bareng. Kahanane meh padha karo lurah Muklis, ilate melet-melet mripate mendolo. Sapungkure ambruke bebau desa kalorone, wong sadesa padha kami isih sore kahanan desa wis krasa sepi tintring. Lawang-lawang padha ditutup rapet. Warung-warung sing adate padha buka nganti tengah wengi, wis ora ana sing wani ngadep meja gelar dodolane. Bayan kirna tanggap ing kahanan. Arepe dikaya ngopo genah. Boleh balan ngamukani kebajikan aneh lan nyolong. Enggal nuwun kethuk marang wong pinter sing ngerti alang tujuane bangsane lelembut. Sing dijujuk omahe Mbah Jamal, dukun kondang sing sedhik marang salwiring kawruh tek kliwering alaming lelembut. Bayan Kirna jlentrehake akeh-akeh ngenani ilange wayang kucil sakotak lan gamelani serta kegayutan karo kedadian Nyolowati. Pancen bener yen dina-dina iki Mbah Danyang nembe murina lan ngamuk jalaran wayange sekotak ilang lan bakal njaluk ijol nyawa sing gunggunge padha karo oleh wayang ing jero kotak. Krungu tembunge Mbah Jamal, Bayan Kirna sak nalika jumlah
ora kuwowo ngucap kaya ora percaya marang apa sing lagi dirungu. Carane nyandhet pangamuke Mbah Dayang pripun, Mbah? Wayang sakotak lan gamelan kudu bali. Wayang lan gamelan ingkang asli, Mbah? Kudu sing asli, ora kena diganti liyane. Ing Rembuk desa candhake usaha balekake wayang lan gamelan antuk kawigaten nomor siji. Kabeh aweh panyengkuyung. Dono sing dibutuhke wis dicukupi. Kelakone niat gawa mulih wayang lan gamelan ora nemu pepalang. Minggu sore Bayan Kirna sambang menyang dalang Subianto ing Merak-urak. Sing ditamoni Katon kaget. Bareng diceritani akeh-akeh bab ilangi wayang kucil lan pengamuke Mbah Danyang cukup ngemplak. Mripate melu kaca-kaca. Mula nalika wayang lan gamelan sing wis didarbe arep dipurih digawe bali menyang cungkup ngemplak dalang Subianto ora kabotan senajan mung diregani sapengaji anggone duwiti sakawit. Malah nalika ditembung Bayan Kirna supaya wayangan ing cungkup kuburan ngemplak, Subianto nyagui kanthi bungae ngati sing digawa waranggono kondang Nyiwan Tikah lan Sri Wen. Ayo bersih desa, nadyan durung wayah nyadranan dina kuwi ing cukup kuburan regeng banget. Suara dalang, suara gamelan lan suara gending nganyut-anyut rinoso nentrem ke atine sing padha ngrungu. Warga masyarakat sing nonton katon tumplek blek, lanang wadon nom tuwa kaya ora ana sing kari. Gedene kawigaten kuwi mbok menawa krana anane prastawa-prastawa sing gegirisi jalaran pengamuke Mbah Danyang. Nyatane bubar kuwi warga masyarakat wis ora diganggu meneh dening swara-swara playune jaran tunggangane Mbah Danyang sing adate degar-degar saben tengah wengi. Elok ing lelakon sadina sawise wayang kucil lan gamelan dibalekake menyang panggonane sakawit, Lurah Muklas Mudin Saiin lan kami tuwa Masdar bali waras kaya wingi. Percaya ora percaya pancen iki nyoto kalakon. Mula dulur-dulur kabeh, ojo sampe ngilangi adat budaya Jawa. Ojo sampe ngilangi apa kang nate dianjurake para leluhur kita. Eling, eling lan waspada. Labbaik Allahumma labbaik. Assalamualaikum. Nama saya Pak Suradi dari Desa Bender, Kecamatan Kasiman. Saya ikut berangkat umroh bersama Radio Istana FM Bojonegoro. Yang ingin bareng berangkat bersama saya dan istri saya, saya akan daftar langsung ke Radio Istana FM Bojonegoro. Umroh lewat Radio Istana Bojonegoro, budal ngulu, mulih ngulu. Iya, alhamdulillah, umroh sudah dibuka. Radio Istana FM Bojonegoro akan memberangkatkan jamaah umroh bagi Anda yang ingin ikut umroh bersama Radio Istana. Segera daftar ke Radio Istana FM di Jalan Mungin City 126 Bojonegoro. Info lebih lanjut hubungi 0852 338 31 337. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la. Kula Dimitri wonten Desa Kauman, Kecamatan Bojonegoro, Kabupaten Bojonegoro. Umur kula 60 tahun. Kerjaan kula bakul ayam. Meripat kula niku sakit. Sakite rasanya panas. Damar kedhep niku sakit, panas ngantos wonten 5 taun. Kula mireng Radio Istana, Kerpro niku kula tetesne sak botol dereng telas empun mari. Sakniki ra panas, saiki iso nyang pasar malih kula gawe kerjaan nang pasar. Nggih, kesan-kesan kula sedaya mawon dulur kula wonten Bojonegoro, lek lara mata kaya aku tetesno Kerpro sak tetes, khasiate nyos saestu.
Demikian tadi kesaksian nyata tanpa rekayasa dari mereka yang sudah merasakan khasiat tetes Air Pro, tetes yang mengandung bahan herbal pilihan. Air Pro, tetes yang terbukti lebih ekonomis. Cukup diteteskan 2-3 tetes 3 kali sehari. Air Pro sudah terregistrasi di BPOM RI dan bersertifikat halal oleh Majelis Ulama Indonesia. Air Pro bukan mukjizat tapi muzarab. Satu tetes terasa khasiatnya. Salam sehat Air Pro. Dapatkan tetes mata Air Pro di Radio Istana FM Jalan Mungin Sidi 126 Bojonegoro. Sangel-angel, gagal maning, mandul jagung ping telu ya kok dintek nih tikus. Nandur pari ya dosa asik tikus, iso gagal panen iki. Awak. Pak Pardi enten apa, iso-iso kau wis ngerundel kaya ngunuk wilo. Orang ngerundel piye to pak, wong nandur jagung ping telu ya dosa asik tikus. Pari kaya ya modal madil perkara tikus. Apa ya ras susah wong taning ini ki pak, solusi ini piye pak? Gini loh pak, pancen omo tikus kuwi musuh suwi para petani. Ayo bareng-bareng diberantas somo tikus ning aja nganti nggunakake racun sing bahaya kanggo menungso lan bahaya kanggo kewan. Iki lho ana obat jenenge Laudes. Obat Laudes iki kanggo mengendalikan populasi omo tikus supaya mandul ora manak meneh. Lan nek tandurane sampean disemprot nganggo Laudes iki, tikus melayu ora ngarah balik meneh ning tandurane sampean. Laudes ki aman ya pak, umpama tebon lan damene dipangan sapi ngono. Aman pak, Laudes iki aman, ora ngarah kena racun. Kula tandurane sampean yang disemprot nganggo iki lho, obat Laudes. Nek nyemprot wayah sore disemprot nang galengan utawa dalan-dalan sing diliwati tikus. Rong tutup kanggo sak tangki. Dapatkan Laudes di Radio Istana FM, Jalan Mungin City 126 Bojonegoro. Awas barang palsu, Laudes yang asli hanya di Radio Istana FM Bojonegoro. Wis usaha apa wae lho, oles yo wis, serbuk yo wis, ning kok yo tetep loyo ngene. Esok-esok rame perkara loya-loyo. Mbok koyo aku iki najan tuwa super kuat. Sampean iki wis tuwa, kok isih iso kenceng? Rahasiane apa iki, Mbah? Kok ora kaya bojoku nglimpro ae kaya gombal amoh. Rahasiane aku ngombe kapsul Explorer, dijamin kuat, tahan lama, super pokoke, aman tanpa efek samping. Wong lanang ngladeni bojo sajak loyo kurang kuat kurang semangat. Nah, ngombe Explorer sak jam sak durunge hubungan suami istri diombe, mesti iso jengengek maneh, luwih kuat lan luwih rusa. Dapatkan obat kuat perkasa khusus laki-laki, kapsul Explorer. Rp35.000 di Radio Istana FM, Jalan Mungin City, nomor 126 Bojonegoro. Kapsul Explorer, kesempurnaan jelajah cinta Anda. Dari Jalan Mungin City 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Nuwun para kadang sutrisno kerabat istana wonten ing pundi kemawon papan durung panjenengan ngaturaken pambagyo wilujeng menika nggih. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara INK Istana Ngudi Kaweruh. Isinipun kita badhe nelesik sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat nggih. Ing ngalenggan dalu punika katiti surya kaping 7 sasi Maret kalih kali likur netepi dinten Senin Pahing menika nggih. Dados kadang-kadang yang wonten dalem monggo njenengan menika saged telepon, SMS napa WA mangke kang kersa badhe nirektaken monggo. Njenengan saged telepon dhateng nomor 081-130-81095 nggih. Kula bali malih 081-130-81095.
Kalenggan dalu punika Bojonegoro katemben Bado Jawah tekesipun ya srep swasananipun atis ngeten nggih. Mboten nangirangi lan ngregengaken swasananipun kalenggan dalu punika yang dicara INK nggih kadang-kadang Sutrisno ingkang katemben mirsani dhateng channel YouTube matur suwun, dhateng channel Radio Istana FM matur suwun, ingkang katemben nggih menika mirengaken Radio Istana songo gangsal FM nggih matur suwun. Kula dalu punika mboten piyambakan ning sampun sesarengan para narasumber nangke ingkang tamtunipun badhe sesarengan rembakan wonten ing adicara INK kalenggan dalu punika. Nah, niki sampun sami rawuh makempal wonten studio setunggal menika nggih. Radio Istana FM saperlu kita badhe sesarengan nggih menika wonten ing adicara INK Istana Ngudi Kaweruh. Matur suwun ingkang kawas pisan wonten panjenenganipun Bapak Dalang Giati Sukoco saking Paguyuban Mayogati Laras Bojonegoro Pinarak sugeng dalu Bapak. Inggih sugeng dalu Mas Banu, Kang Gento, tamtunipun sugeng dalu dumateng para pamirsa Radio Istana dateng pundi kemon papan dunungipun. Sanak kadang mitra sentono sedulur-sedulur daya. Titi wanci kalenggan menika malam Selasa pon. Nggih. Terus malam Selasa pon. Monggo. Malam Selasa pon. Nggih. Jaminannya aja lali dicepake banyu putih kopi-kopine aja lali sinambi mirengaken adicara INK Istana Ngudi Kaweruh. Matur sembah nuwun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco salajengipun wonten kadang kula sinaraweti kadang tegal susan tunggal nusu tapi nusune rondo ya menang yo Kang Gendo sugeng dalu Kang. Iki sugeng dalu Mas Banu. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Iki sugeng dalu para jemaah pendengar Radio Istana wonten ing pundi kemawon. Niki pun wancine teng-teng crit nggih. Tengok-tengok karo critake cerita nyeritake sejarah tanah Jawa wis to. Sing penting ayo padha duwe niat sing apik. Golek ngilmu bareng-bareng dibeberke ning masyarakat sing apik. Aja sampai ngilmu apa wae disalahgunake. Aku lho kok kudu bener to Mas. Mbah ki mbah perkara apa iki? Pirang-pirang nyangan lho kudu bener. Mesine gak ngono. Sing penting saiki ayo. Ayo padha midangetke Radio Istana ya kumang bener Pak Dalang. Yo jajane kopine dicepake. Sing penting kupinge kudu digowo. Lho kok digowo? Lah mirengke radio nek nganggo kuping terus iki to Mas. Kone angger di kuping mesti kan krungu. Wong mbok bantah. Ngerti kuping ngerti kuping masa kamu udah ngerti kuping krungu krungu orang apa wajan kuwi kuwi kuping kuwi ora iso krungu iya ayo nah, tapi wajan kan mergo duwe lambi masa ngerti lambi iso krungu krungu ya ora apa sumur sumur kuwi duwe lambi ning ora iso krungu ya sing mari ora sadu to. Nek to penanggap TV. Penanggap TV. Ya saiki ngene iki kan mau penasaran to. Padahal iki banyelan taun kuno. Awak lho. Ning ngene Pak, apa wae kuno. Kuwi nek di nyarke ya. Nyarke wong iku. Lah sing wis apal lah sing kuno-kuno sing bocah sak laki-laki kan durung. Katoke di nyarke kok. Tunggale kaya sejarah ini barang kuno. Tapi nek dicakke ya dadi apik pangerten, dadi wong iso unggah-ungguh anda pasor, ngerti silsilah, terus sejarah iki ya mesti ana pemeran sing antagonis, ana sing figuran, figur tenanan. Misalkan kan ngene, wong iki nek angkara murka jaman ora mung saiki tok. Maksud jaman sejarah wis ana. Wis ana. Ana wong sing gawene tukang adu-adu ora mung jaman saiki tok. Jaman biyen ya wis ana. Sengkuni ya wis ana. Ngono kuwi. Nggih.
Kenapa dene kados cerita kala wangenane danya ngamuk tegesipun rikala biyen-biyene sesepuh leluhur kan ngadakake manganan kanthi nganggo wayang krucil. Ning sawise ning perubahan-perubahan jaman wayang krucile diganti dilalah ana hara hiri. Nggih mboten karana nikune mestinipun nggih pancen napa nggih adat yang dados ngaten iki dados pepeling mboten ateges terus mbah dajange ngene-ngene mboten niku pepeling supaya aja ngilangi ya ngoten Pak nggih. Nggih. Wis ajane ngilmu iki nek wong ngilmu peling. Oh. Ngilmu iku kelakone. Ya wis neruske iki. Laku lakase lawan kas tegese kas nyentuh sani. Ijek sak anu lho ya. Setya Butya pangekasing dur hangkara. Pinter anak suara aku tempuk kayak pucuke jebak. Lagi aku mengko iso pinter kok lali bubu ne. Selosopan gitu piye. Tironku Mas. Nggih. Makane kan ngene ya. Jane alam nek wong gelem bersatu dengan alam, nyawiji karo alam, kuwi asline kode alam iki eneng Mas. Ya mesti ono. Contoh nek wong saiki sesuk nek wong biyen awane kok adem banget ya apa sesuk repane nek wong mati apa piye tapi ku yo kelakon yo ono tenan pancene tapi nek saiki wis gak roh biasa malah mati yo wayahe malah golek kemul malah golek kemul nek biyen mesti jangan sampai saiki sampean rasakno nek sampean gelem belajar nek wong biyen kuwi bedane iki sangke peka rasane anu Kang Gendro darani peka rasane sampai alam kaya tondo kode alam kuwi mau fenomena alam kuwi sampai di apa dirasakake tenan denger apa arep ning kedadian apa saking peka rasane mergo yo seneng melek seneng tirakat prihatin wonge ora kakean cang kro apa muni cangkem kan ra penak to kuwi mau yo kuwi mau iya kan kembali apa sing diaturke ning arep mang tentang danya dan lain sebagainya ora kok medin-medin wis titeni wae lah ning wong Jawa kuwi kudu belajar apa wae ngilmu apa wae aja sampai njajah adate dhewe sebab apa adat lan budaya kuwi nek digoleki tetep bertentangan dengan agama tapi bisa berjalan dengan seiringan contohnya nek maune kurang nanggap wayang tok karena ada timbien kuwi urung cetha agama malam nanggap wayang sing malam Rebo dan malam Selasane kuwi diwenehi pengajian tahlilan kan iso berjalan beriringan to dadi kaya kados wae Mas Banu nggih dadi pomane wayang krucil terus ana kedadian sing apa aneh-aneh iku mau sejatine leres jenengan kala wau ngelingke dene apa niku kan adat budaya tegesipun napa niku kuncaraning nagara ni saka kumenyaring budaya kan ngaten ta nggih cobi nek budayane awake dhewe wis ilang babar pisan umpamane lah endi peninggalaning para luhur endi sing diarani nusantara kan ilang kan ngaten ta niki dadi napa menika budaya kala wau penting sangat umpamane kados budaya adat gitu budaya adat niku napa meniku nandake nek jaman semono wong leluhur dhewe kuwi budi apa tata krama budi pekerti luhur kan ngaten. Nah dadi kados bancaan umpamane ngene niku. Niku tak ampamake donga tanpa ngucap umpamane bucu. Gitu. Wonten ana sing ngarani buceng, ana sing mastani nek bucengi nyebuta sing kenceng. Kan ngaten nggih. Nek bucu niku wujude kan lancip kan kados gunungan wayang, cokroman gilingan. Kaya irung kan ngaten to. Nah sak suweneng wong niku napa menika tujuan dari bawah niku umpaman tunde tujuan nggih tanurunga beda-beda carane nggih to nika ning nek wis teko pucuk padha tundane kan ngaten dadi niku pasemone adat budaya ning tanah Jawi nuswantara niku macem-macem ngaten nika Mas Banu niku donga sing tanpa ngucap nggih matur sembah nuwun niki sampun wonten ingkang mlebet pitakenan-pitakenan ning sadherengipun kula tak absen menika Mas Heri wonten ing Pontianak matur suwun katembe mirsani channel YouTube dalu punika
Lajeng malih saking Azhara Jamalia Agustina Ngrojo Banggilan Tuban. Lajeng Mas Dika, Mas Ariskianto Mbulu Lawang Malang. Mas Dika Mbulu Bancar Tuban nggih. Lajeng Alexa Surabaya, lajeng malih Hani wonten ing Rantau, Mediunan Ngasem nggih menika macan terima kasih Mas Rizki Manjung Montong Tuban. Yonyok wonten ing Lamongan, lajeng Mas Lanto wonten ing Batam, Mat Kasim Ngampal Barong, Abi Ismoyo, lajeng malih Aisyah Sonori, sugeng dalu menika Salafiyatun Garang Modo, Agus Tlogo Haji, Mas Antok Heri, Gojonegoro Kota, Yudi matur sembah nuwun, Cakra Budaya Nusantara, nggih sugeng dalu, lajeng malih menika Lilis wonten ing Rembun Parengan Tuban, Kaisan Dayu Kidul Dungadem Aditya Hendi sugeng dalu menika saking Jalan Ki Haji Agus Salim Sabang Menteng Jakarta Pusat menika nggih sugeng dalu mboten kata lompen nggih katur dumateng sinten menika Faizal Margo Mulyo Balen. Assalamualaikum Bapak Dalang Kang Gendo Ki Banu Betu hadir. Mbah Wadi Kang Mulyati Gludak sedaya pandemen teng pundi kemawon Kang Joko Sutro mongko radione diputer, kopine ditokke jaminane dicepakake nggih. Saking Mori badhe tanglet asal usulipun desa Mori saking kula Johan Pak Dalang ngeten. Mori. Mori ya. Mori iki piye to? Sampun wonten Mas Banu referensine. Nggih copi mangke kula padosi Mori. Lajeng Kaisa saking Longok Dayu Dung Kidul Dung Adem badhe tanglet Raden Kusen utawi Adipati Terung. Niku pejahe perang nopo? Nopo pejah sepuh? Nek pejah perang tanding kali sinten, Pak? Nggih Mas Banu nika niku wonten sawijining versi menika nalika perang Majapahit nggih menika mengsah Demak kan ngaten nika jaman semanten perang dateng Majapahit mengsah Demak. Nah, Adipati Terong kala wau kan termasuk senopati nggih menika. Senopati napa menika Majapahit nggih senopati Majapahit nalika semanten napa saged nyedani Sunan Ngudung. Ngaten-ngaten ta. Sunan Ngudung mawon seda kalian Dipati Terong. Menika termasuk Adipati Pecatondo nggih menika Dipati Terong. Senopati nggih menika. Ados menika nalika semanten tanding menawi mboten klentu lho niki. Saemut kula kalian Sunan Kudus napa-napa ngaten. Nalika napa menika geger Majapahit mengsah Demak menawi mboten klentu ngaten. Ngaten nggih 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 nggih. Matur sembah nuwun ngaten nggih pitakenanipun lajeng malih menika ingkang telepon kita tampi rumiyin sugeng dalu halo halo sugeng dalu nggih Pak Dalang sugeng dalu sugeng dalu kali sinten Kang Gento nggih saking Banjarjo tanggine Pak Dalang sinten nggih Gatot RT pinten Mas RT kali welas Pak kali welas nggih Napa yang pos kampleng ini dulu? Pertigaan pas ini dulu Pak. Wong langganane bubur. Sing pitu walu songo niku terasa gaib, terutama sing candi ke songo. Sing sakitin ningali kan tunggal kali tiga kawan gangsal enam. Niku leres napa boten to Pak Dalang? Nggih. Sing kula tangkete niku. Candi songo. Candi songo apa candi gedong songo? Gedung songo niku lho Pak. Sing Semarang niku lho. Nggih. Selake Bandungan. Nggih. Tapi terusnya niku kan kula kan gadah kanca temriku. Nek sing Candi Songo niku nek iso delok Candi Songo niku terusnya ancal anugerah napa hidayah. Ngaten nggih. Terusnya kan ngoten tapi kula nggih namung mureng-mureng critane sing sepuh mriku. Niku kan ngano to Pak? Niku sebetulnya pancen leres candine niku cacahe 7. Ning sawise taun 1908 nganti 1911 wong Londo sing jenenge Van Steen kalen Vels menika nemokake bangunan candi tambahan loro nika nggih milane berubah dados candi gedong songo. Niku nggih wonten pemugaran ping kalih taun 1928 1929 niku nggih.
Kula kaya critane mriku, terusene sampean iso nemono sandi sing songo Mas. Ya insyaallah apa terjadi karepe sampean iki mungkin iso kelakon. Nah, ndak kula makane kula tangkene Pak Dalang. Ini kan ten unsur gaibe napa boten? Oh, ngaten. Nggih. Ngapunten sadherenge matur suwun. Nggih, matur suwun. Sandi songo. Pak Gatot, kepingan buki. Nggih, ngaten. Mas Banu, nyatanipun kalau wau sampun dipun panggihaken londo ta nika. Wonten pitu, nangka dipun panggihaken malih wewangunan candi cacahipun songo mila sinebut gedong songo. Nah, nek ngaten nika kan boten gaib sampun. Nah, nanging kula pitados pilih candi kalau wau mesti wonten aura gaibipun mergi damelipun piyambak menika mboten napa mboten kados sak kepenake dhewe kan ngaten ta menika nyoto menika nek wewangunan candi menika saged dipun mawas ngantos sak menika candi-candi menika nyatane tasih kokoh berdiri kan ngaten ta menika menika nandhaaken menika tasih auranipun gaib menawi kapitayan menawi saged napa mirsani sing songo kalau wau menika kapitayanipun sumakni manggaaken ngaten tapi wong biyen Pak Jumeneh sampai turun temurun jumeneh candi mergo wis dianggap candi itu adalah sebuah simbol bahwa wong sing diye nek cara saiki kan dipoto cara ngono wong gawe omah iki dek biyen kan mesti nek adeke cagak pisanan kan sing loretan ditekno dhisik kuwi nek dadi omah ya adem ya ayem kuwi tenan nah wong saiki iki gawe omah ngamuk kok biasane urutanu Kang Gendong nggih urut kados arah jarum jam ngeten mulai saka pojok lor wetan ngeten ya mlaku ngidul kan ngeten nggih mungkin tepung gelangipun saking saking kilan tepung gelang dateng pojok lor wetan malih kan ngeten kadang dhisik digoleki iki koko ngadeg pertama jame kudu bar bedhug utawa kudu esuk kan ngono kuwi mulane dadi omah ya adem ayem kadang iki omahe kok elek tapi rasane kok adem lha saiki omah apik iku nek gak diase malah pawana sih yo mbok. Ora sing dienggo mek utangan kuwi mbok piye. Ya, kaya omahmu kan rasane yo wisis. Wah, isi sapa Pak? Gurah wis sumuk. Ora mung kuwi. Terus digedheki opo piye? Urung dilampeti kuwi lho. Anu mbiyen kan yo sertifikate tak peno bank. Nggih. Dadi anggere ning omah iki kudu metu wae aku malah. Nggih, ngaten. Ya, metu pokoke ngono nang sing ngake. Nggih. Ngaten Mas Gatot lan salam kang kanca-kanca wonten riku. Sampai bungon nggih. Pancen kula nggih nate ngriku kok sepindah menika dateng kompleks Candi Songo. Sebetulnya candi yang dua itu memang juga ada, namun tidak berdiri kokoh seperti candi yang lainnya. Hanya apa niku reruntuhan watu. Reruntuhan berarti kan sing loro kuwi istilahnya mungkin ajur ditelan zaman runtuh. Nah, ini kan sampun dipun panggihaken kan ngaten. Sampun dipun panggihaken dados ngoten-ngoten itu mitos ya, mitos pun warga kapitayanipun monggo nyemak. Berarti nek ana gaib kuwi nek ketoke wong sing biasa roroe kan rubuh runtuh. Tapi wong sing duweni kasekten kaya aku ni ketok jelek. Kasekten opo? Kowe ora ngerti wae. Aku ngono pokoke nggon sing jarmo moro jarmo mati satu moro satu mai tetep tak. Aja meneh kok bangsane ngono Mas, Mas. Lah aku bangsane kok Pak. Enek bekecot bekecot kalau Kang Gendol liwat mengkeret kan? Mengkeret, gue melungker aku. Iya melungker tau demek. Pak, kita demek langsung. Ngenani no, kalau mau pancen wonten ing kang anu Pak Gatot ya wonten ing kang napa jenengan aturaken pancen leres wonten ing kang ngados ning sejatosipun menika runtuhanipun menika tasik kok menika nggih. Nika saged jenengan saged minggah dadi mulai dari bawah terus munggah dhuwur ngono gak trimo dhuwur aduh berarti dhuwur panjenengan candi niku kan tiang-tiang para luhur biyen damel niku wonten karpipun panjenengan nggih niku kan papan pamujan papan pamujan sama mistikipun nggih luar biasa sangat dados napa menika papan napa manembah nggih menika nek pembiyen nggih papan manembah papan pamujan menika pamujan nggih dateng laladan nggih punika Ungaran kiwatanipun Bandungan menika nggih Sandi Gedong
Songo menika to. Dong songo. Heeh, dong songo. Ya alhamdulillah ya aku kok urung rono. Pancene Kang niku wonten ingkang candi candi napa niku? Candi tiga niku nggih cacahipun wonten kalih niku nggih kados ngaten niku. Wonten ingkang telepon menika Sugeng Dalu, halo. Sugeng Dalu. Nggih kalih sinten, Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Pak Waras Kelino. Oh, okay. Pak Waras Kelino, monggo. Derek Panggit, Pak Jalan. Niku dateng Gunung Pandan niku tiap bulan Suwo niku dinyadrani. Watah tiangnya sing Jonegoro kota nggih wonten Surabaya nganjuk. Diun sami riku nyadran. Dan niku ceritane dateng riku niku wonten Kiderpo kali Gendrosari. Dan niku Kiderpo niku sinten, Gendrosari sinten. Terus nggih nur mitos Supriyadi pahlawan Petambitar niku nate anu pelariane nate nepi teng riku napa ceritane niku menurut referensine Pak Galeng Tombak Bakung pripun niku ceritane kula nderek tanglet terus kagem Mbah Bagong niku napa niku sing sandiwara Jaya Kesuma kok roh-roh kok wis mung telas niku pripun tasik napa mboten nek tasik digital malih niku pun telas Pak saking saking produksinipun menika sampun telas sampun tamat sampun tamat nggih ngoten ngoten mawon nggih matur sembah nuwun Pak Waras ngoten nggih Pak Waras saking Klino Klino nggih panen porang nggih mesti dadi panjang Gunung Pandan kalau wau najan gunungnya mboten partinggil Mas Banu nggih menggah dipun bandingaken kalian lawu sak panunggalanipun nggih nanging menika ngemu napa menika mistik ingkang ageng dadi panjang yo kondang kan ngaten to mila mboten mokal kathah para-para ingkang rami ingkang remen tapa brata niku dateng riku klebet napa Kiderpa Yudha Kiderpa Yudha Kalawau sawijining senopati Mas Banu. Biyen sena jaman semanten senopati Surakarta nggih menika. Nanging sak sampunipun mekaten gadah putra dipun gadah putra putri nggih ten ya. Ingkang putri kalau dipun krama kalian Pangeran Mangkubumi inggih Sultan Hamengkubuwana kaping sepindah. Ngaten. Nah boten kula tu ngaten dados menika marotuane napa menika Sultan Hamengkubuwana ingkang kaping sepisan nggih Sultan Hamengkubuwana sing kepisan nggih sinebut Pangeran Mangkubumi kan ngoten nika. Nah menika kala semanten senopati tapi panglima perang Surakarta jaman semanten. Nika pancen sekti sanget. Lah menika tapa dhateng riku ngayonaken Dewi Gendrosari. Nah, Dewi Gendrosari kala wau dipunayonaken nganti Derpa Yudha Kiderpa Yudha kala wau tapa brata wonten riku. Kan ngoten to, gentur tapa bratane ngantos dipun yakini menika wonten sawijining cerita sila ngaten saking napa sukunipun ingkang sisih tengen mijil sumber dados dipercaya iso dadi kali napa menika? Pacal. Pacal ingkang kiwa medal sumber iso dadi kali. Kali Gandha. Nah, sing tengah kala wau mijil sumber kala wau jenenge kali lanang kan ya tentu ya. Mila antara neng nganti dadi kepakan apa cerita Mas anu Kang Gendo Mas Bandu ya. Neng antara neng kali kekalih kalau wau dadi sak nek umpama sak we sak kulone kali Pacal sak wetane kali Gandong ya. Nika nika pomo neng geger geger nonton buatan nganti dugi ngriku kan ya tentu. Selamat selamat. Kenal kangge wiji kan ya tentu. Selamat. Nika. Selamat pokoknya. Matur suwun nika saking penganten Balen nggih Mas Nanang Sugeng Dalu menika Ki Dalang Kang Gendo kula Jamal Sugiwaras badhe tanglet regen gadah pira masalah sawur beras kuning niku jane tenan kayane gebah sejatine asal napa mboten nggih soalé dipadosi tengal kurang kadis mboten enten soalé enten kejadian enten tiang meninggal niku kok pihak membingungkan nggih ngeten niku
adat budaya Jawa. Mawis tak terangke to Mas Jam. Dateng menika hadis maupun Al-Qur'an menika dipun padosi nggih mboten wonten. Sepindah malih kula menandaskan itu adalah adat budaya Jawa, bukan ajaran agama. Jadi aja dikait-kait no. Niku adat budaya kearifan lokal orang-orang tapi bangsa Jawa kan ngaten to nika. Nuswantara niki tadi. Nek sing wis gak gelem ngono kuwi berarti oleh Jawa kuwi ora tenanan. Ana kapitayan ngene Kang Kendo. Dadi beras kuning niku dilambangke Sri Sedana kan ngaten to nggih. Sri Sedana, Sri niku saka pari, nggih to nika. Dana menika saka napa menika napa Mas Picis Raja Brana. Iso diarani dana ki weweh kan ngaten to. Dikaya ngapa niku nglambangke iki lho sing mok gawa mati kuwi dudu apa-apa ning anggonmu dharma iki lho. Kan ngaten. Kan ngaten to nggih. Nggih. Dana niku padha weweh dadi anggonmu dharma, kebecikanmu. Kebecikanmu. Ngaten. Mula diwene kembang. Nek nek apa jeneng kebecikanmu wangi anggon do anggambar wangi, anggambar wangi kowe ya diparingi slamet donya nganti tumekaning delan. Kan ngaten to. Niku. Dadi cek wangi kuncara asmane. Mulane mal kowe mengkan wis tak dadi to mal. Mal. Adat lan budaya kuwi ora padha, ora akan bersatu dengan agama, tapi bisa berjalan seiringan nek wonge arif dan bijaksana. Nah nek pancen wong Jawa, lah iku pancen kearifan lokal, awake dhewe kudu ngakoni jati diri. Umpamane kowe Kang Gendut tak tekoni. Kowe wong ndi Kang Gendut? Wong apa? Jawa. Lah wong Jawa to. Nek wong Jawa dhewe ora ngakoni jati dirine Jawa, adat budaya Jawa dhewe sing ya napa niku karyaning para leluhur sing kuwi mengku pitutur luhur jane lek ngerti. Niku wis disilak-silak digandeng ning ngene-ngene lah kuwi dadine ora karu-karuan kan ngaten ta. Pahami dulu Jawa ini. Nah, pahami dulu jati dirimu ini kan ngaten. Adat budaya sing ora mung Jawa tok. Sebenarnya banyak adat budaya sing bertentangan tapi dipertahankan. Contohnya kaya ning gone daerah-daerah luar Jawa kan ya delok enah budayane yen modele piye-piye. Wong mendem wong mati blok kae wis beda-beda karo wong Jawa. Nggih. Padahal agamanya sama kadang gitu. Nggih. Nonton Mas Jamal nggih. Ah niki perlu diketahui bahwasanya nek mulane to sinau babakan Jawa. Dadi ben gak ilang jawane, ben gak ilang pangertene mengenai Jawa. Karena apa? Semua simbol yang diadakan oleh orang-orang Jawa itu penuh makna. Penuh makna. Gitu. Syarat dengan makna, syarat filosofi. Dengan makna filosofi. Bukan to angger-angger, angger-angger. Nah, ngoten mboten. Jawa. Biasanya ngomong Jawa lali Jawa niki dipin mbah keluargane iki mbien mbah buruh nomaji nomo-nomo apa. Jeneng dipangan iki adate wong liya. Iya. Mergo wong Jawa iki sadurunge nang apa agama apa wae mlebu wis ana napa kapitayane kan ngaten to ana tatanane budi pekerti luhur niku ndaran wah luwih apik luar biasa duweni rasa sopan santun karo wong ganggu karo wong tuwa ganggu karo iku ana kabeh lah mongko intisari budi pekerti luhur niku intisari padha karo akhlak Kang anu Kang Gendong kita Mas Banu apapun agamanya ya ta iki an iki iso ditandani melahirkan budi pekerti luhur apa ora kan ngoten to. Dadi sing dititik budi pekerti luhur nek urus sambung karo Gusti sumangga niku sing nilai Gusti piyambak kan ngoten Mas Jamal nggih. Selanjutipun wonten pitakenan saking Pak Jianto Dung Butak Parengan Tuban. Niki badhe tanglet rongga lawe pejae niku kali sinten Pak Dayang. Ya wong Tuban kok gak njemberi. Nalika perang gedhe Majapahit mengsah Tuban menika dianggep rongga lawe kala wau basane dalang merong kampuh jingga ning janjane merong kampuh jingga niku artine umpama saiki Blontak utawi Mbalela basane Jawa kan ngaten dikira Mbalela karo Ratu Majapahit mergo wis suwi ora siniwaka ning Pasewakan Agung Majapahit kan ngaten mongko Ronggolawe pas niku balik dadi adipati Tuban to menika sanajan piyambakipun panglima Majapahit awit saking kuciwanipun kalian Sang Noto Kertarajasa Jayawardhana inggih Raden Wijaya. Dene menapa nalika semanten penemune si Ronggolawe sing pantes didadekke patih Majapahit iku janjane dudu Nambi
kan ngeten. Ning kudu Lembusora mergo rongga lawe menika ngertos labuh-labete si Lembusora. Nanging nika pendapatipun rongga lawe. Kan ngeten to? Lah dene Kertarajasa Jayawardhana utawi Raden Wijaya kala wau gadah pemanggih piyambak sing diyakini sing diucapake nalika keloro-lorone si sinten Raden Wijaya sasampunipun Kertanegara Singosari kala wau dipun bedah Jaya katewangkan keloro-loro. Nah menika sing nganti kan nambi ngetutake kan ngaten to. Mula nalika semanten nganti duwe prasetyo kan ngaten. Besok nek aku mukti mulya kowe tak ajak mukti lan mulya kan ngaten. Nah, niku sabdane si Raden Wijaya janji Raden Wijaya. Nah, nek digathokke karo penemune Ronggolawe padha-padha bener ning kadung ngucap si Raden Wijaya jaman semanten kan ngaten to. Mila dadi kuciwane Ronggolawe. Ronggolawe mboten suwan wonten napa Majapahit. Lah, wonten napa tiyang sing diarani mucuki carange sing akap apa-apa dadi napa cucukan tumbak apa tumbak cucukan ah, nika soalnya tumbake nek diwalik repot lho Pak apa Mbak Tum lan nika lajeng dadosaken menika saya keruh suasananipun nika lawe dianggep berontak dipun kirim pasukan saking Majapahit ingkang dipun pandegani kelebet senopatine Kebu Anabrang gitu nika. Dadi campuh perang wonten ing lepen tambak beras sing diyakini tambak beras iki mapan wonten ing pundi menika Beron nek Tuban. Nek Tuban Beron ning tambak beras wonten Lamongan nggih menika. Jombang. Jombang nggih wonten Jombang. Niko cedak, memang ada desa tambak beras. Cedak pondok nggih nika. Nika napa menika sami pecah dateng Kulawe pecah riyen lajeng napa menika sinten Lembusora Kebu Anabrang dipun sedani kalian Lembusora nggih menika. Dados diarani mati sampyuh. Sampyuhipun Ronggolawe mengsah Kebu Anabrang Panglima Majapahit. Bebet Majapahit itu tahu nggih cerita ketoprak bebet Majapahit. Kan kudune kan mangan woh ngojo to Mas. Lah mangan woh semangka. Lah yo entek akhire langsung jenakno to. Nggih. Ngaten Pak Jianto nggih. Niki malih saking Pak Nardi Nguyangan sejarah dadose desa Nguyangan. Jenengan mirsani datang YouTube sampun wonten. Nggih. Tapi sana sedal kula aturaken nggih. Niki Nguyangan nganjuk to pundi? Nggih. Palem Nguyangan. Lah iya aku ki mbuh ngerderang kok apal Nguyangan nganjuk. Aku mengapa jawab Pak Dalang gak benak. Sapa Dirpa Yudha mung ning sing kiwa dadi kali Gandong, tengah dadi kali Pacal. Tengen dadi kali Pacar yang tengah apa dadi kali Sarina aku ya enak aja nih. Ege, nge saking Pak Sutikno Mulyo Agung Singgahan Tuban Pak. Nyuwun pirsa rikala Sultan sinten di Sultan sinten dinten Komariah lan dinten Jawi dipun gandeng. Contoh Rebu Kliwon umpaminipun ngaten Pak. Umpamane niku to Alip memaune Rebu Wage dadi Alip Asopan niku to. Gini kita, niku zamanipun Ratu Mataram. Niki, anu pak, napa? Niku lo, zaman Komariah dados kados dinten kan Sultan Agung pak. Sultan Agung lagi. Ratu Mataram ingkang kaping tiga, niku Sultan Agung Hanyokrokusumo. Jadi menika gabungaken ngaten. Dados lahir sing sak menika Alip Asopon, sing biyen Alip Abuge. Sasi Alip niku mbiyen jaman Majapahit kan Rebu Wage tiba ning kita nika. Patokane menika saking Surya. Nah menika lajeng dipun gabungaken dirubah kalian jaman Sultan Agung Ratu Mataram ingkang kaping kalih, kaping tiga menika patokanipun kanthi Rembulan. Dados menika Alip Abuge dadi Alip Asopon. Asopon iki ya sesuk itu Pak. Ya nggih sakniki kan Asopon Slosopon maksude Alip Slosopon kan. Pasaran kapas Mas sesuk. Nggih. saking swaloh balen Mastro. Mal Jamal, Jawa ayu digowo, Arab ayu digarap ya mal. Ya cocok. Makane ngene. Nek digoleki perbedaan gak ora ketemu mengko. Mergo adat sana dengan adat sini jauh beda. Lajeng malih menika saking Pak Juwanto Margo Agung Sumberjo Pak Dalang.
kenging nopo pak, nek tiang wiwit pari kok ngangge buceng alit lan bumbu pawon katik wonten pojokan sawah. Asal usulnya pripun yang ngoten iki pak? Pemapa yang dibucu gede ya beten gobo. Apa yang pojokan pabrik diseneni pas satpam. Wina gede bucunya yuk gentoknya apa jenis? Senengan. Kesenengan. Gede gagai terus ya pak. Ini lho pak, aku ya apa protes lagi karo tukang-tukang wiwit. Sing ijek mempertahankan budaya di EDW malah ngentai. Jenenge wiwit ki atur sesaji. Sesaji ki mesti sajen. Lah sajene saiki ki lho, tiwas tak tau nggone nganti gringen dijupuk dhewe ki lho. Karo sing wiwit. Protes ku dene ya. Terus ngaten Mas Banu menika biasane cok bakal Mas Banu nggih menika wonten tiganipun mila sedaya kalu dadi bebakalan kan ngaten to. Heeh. Kaya beras sego niku bakalane napa to? Lah ya pari. Kan ngaten ta nika. Nah wonten pun bucu kala wamulane dadi bumbu pawon pepek nggih nika, tapi sarwa mentah to nika. Nah niki nandakno nek kabeh iku mau bebakalan kan ngaten ta nggih. Dadi bebakalan niku karepe nggih bakalan supaya mengko tuwuh dadi sing ngrembaka kaya bucu niku wujude kula lapun matur. Wujude lak lincip najan napa meninggal ngisore gede anu ne lincin game dia wujudipun ciptaning batin atau penyuwun dateng arsaning gusti keng napa akaryo gesang menika supaya penyuwune dikabulake kan ngata ta menika lah wujude kaya cok bakal kala wau kormat ingkang cikal bakal kormat lho nggih kormat sing cikal bakal mulane diwiwiti saka pojok lor wetan kan ngata ta nggih ngobong merang ngobong meran ngono kae wae nek wong biyen kan perkara duwe keyakinan dungane katut bluk mumbul ning awang-awang tumeka ning nggone Gusti Kang Maha Agung. Wong dipiyen ki punya keyakinan tapi jek cara piye ya duwe sarana-srana sing iso tumeka ning kono. Ngene lho mal kowe tandhari mal. sing digawa wong wiwit utawa sing digawe wong bancaan kuwi mesti ana nek tingkep apa nek beda karo nek liyane kuwi kurang apa ben ana pitakon lah pitakon kuwi kudu dijelaske mula sing iso jelaske ya wong sing paham ilmu Jawa dadi ora angger umpama beras kuning nggawane nek kenapa disawura kok kursa itik nah aku ya cara rong kintal lo pirono terus kados kalau wau cok bakal kok bebakalan to Mas tegese miwiti wiwitan bakal gak wiwitan to dadi sing miwiti umpamane umpok niki kan luas Mas Banu dadi mboten namung napa niku kaya pari kalau wau kan nggih kaya wong sing wiwit nandur kalau wau wiwitan niku anu napa menika luas sangat umpamane anak eling karo wong tuwa niku ya wiwitan kondi kan ngaten ta nika niku luas sangat terus ngormati sing cikal bakal kan ngaten ta jarine yen nek diwiwiti dina sing apik kuwi miwiti mek sauli rong uli kan miwiti ngedos umpamane lah saiki ngombi kurang petuk sak petuke nah wong tani saiki ngene teman nek dibiyen wong tani ya ngene kowe tak bagi sak kedok kae le nggo kecekan nggo pangan anak bojomu. Lah saiki malah sing kecek ora wonge kok. Apa? Lah sing suge-suge ndek kombi ndek traktor kuwi akhire ya tetep melarat to Mas sing wong tenan. Oleh didol tapi nek wis tekan omah kuwi wong biyen. Lah saiki bar tandur jangkai bakul. Lah iya. Dadi panane dadi dhuwit mboten dadi napa. Padahal nandur pekara kuwi. Ya piye waktu dijangkai apik ya Mas. Piro ki borongane 5 juta. Buarang wayah ngedes kena angin malah karek 3 juta akhirnya jadi tukaran nggih niki saking sinten nggih saking kula nyudir kali cilik wadalang Pandhawa trah Barata napa keturunan Barata dulure Rama Pak ngoten mboten dados napa kala wau Pandhawa trah Barata ngoten lho Prabu Barata dadi mboten kok Barata anu lho nggih sing pundi niku Ramayana mboten lho nggih. Lajeng malih menika sugeng dalu Pak Dalang. Nyuwun pirsa Kadipaten Jipang Panolan niku bekasipun teng desa pundi? Kalian kok diwastani Bengawan Solo. Sore. Sore. Ada remangan mindu. Niku pripun lajeng alirane Bengawanipun teng desa pundi, Pak? Nggih.
Dados bengawan Jipang. Jipang. Biyen nalika jaman semanten Arya Penangsang kala wau kadipatene jeneng Jipang, Mas Banu. Nika menalika badhe mengsah perang kalian Pajang Sultan Hadijaya nggih menika. Nika Arya Penangsang kala wau keratone atau kadipatene wonten Jipang nggih menika. Jipang. Lah sak sampunipun Jipang lho menika. Nah sak sampunipun Arya Penangsang dipun sedani gitu nika. Keratonipun menika dipun paringaken dipun kon nguasani karo adine. Lingkung Surya Mentara madine nika nanging boten saged ngembangaken lajeng disuwun meleh kalian Benowo kan ngaten nggih. Pangeran Benowo niku putranipun Sultan Hadiwijaya Jipang dipindah dateng desa Panolan dadi jeneng Jipang Panolan. Tur tur tur. Wewengkone menika pundi? Cepu nggih Mas Banu. Merah ngidul. Ngidul. Ngidul Kang. Cara sakidul. Sakidule. Sakidul kulone bandara Ngloram. Dados nek bengawan sore niku rak sing sing napa niku nalika sedane anu niku nggih. Kangge napa niki lho Mas. Kembang sore. Mboten, mboten kembang sore to. Kangge bentenge, bentenge. Bentenge. Anu kuwi to sing Santri Sanga kuwi to. Nggih mubengi benteng lho. Mubengi benteng rikala Arya Penangsang. Nggih, nggih, nggih. Bengawan sore dadi ngubengi benteng kuwi diarani bengawan sore dadi nek musuhe teka rono kan langsung mlebu kali. Ben Arya Temangsang memang Penangsang. Aku kok lali. Mulane Arya Penangsang kalahe karo nang kali. Mulane takon ngapalne Mas Banu. Dhe'e nalika semanten gitu. Dadi dai napa niku dadi niku lho mboten sing dadi patihe iki lho. Pati Arya Penangsang lha nyelo ora panggah napa niku Penangsang. Sinuwun Haryo Semangsang. Takon ngapalne ora apa-apa. Sinuwun. Pati mentaun. Nek anu kok apa Haryo Penangsang iki kalah karo Mantos, Mas? Kok iso? Ning pinggiring pingewan ya tengah sore to kuwi. Iya, iya. Nggih. Matur suwun monggo kang pengen derek telepon derek taken menika saged telepon dateng nomor 081130081090 niki saking Pak Andoko derajat tumut ngregengke swasana kanthi pitakonan serangan umum 1 Maret ingkang nembe-nembe punika dipun jernihaken lan dilurusaken punapa pripun janjane iki napa nggih nomor kalih Super Semar punika pripun punika punapa ngapunten 1 Maret memang jadi apa sekarang ini jadi perdebatan Tasik Pradondi Pak agresi toh. Nggih agresi. Super Semar ini lho sing Super Semar. Nggih, sing Super Semar. Super Semar ini lho nggih. Dari awal iku dadi pradundi. Dadi apa meneh saiki wis wong-wonge kur trimo maca, isine mung ora arek otak-atik otak-atik. Jare sing surat perintah 11 Maret niku lho. Nggih, niku pancen masih dalam perdebatan. Perdebatan tadi. Terus Super Semarnya kemana gitu lho. Nggih toh. Buktine neng ndi kan iku ta? Nggih. Digoleki nggih. Tapi waktu-waktu padha saksine padha ijik urip ya kok padha ora ngomong. Nah saiki wis padha meninggale. Kok malah sing takok nor-norno surat sertifikat sing. Dek biyen ora gelem takon. Nah ya kaya jamane jeneke sak jajarane Pak Soeharto lah maksudnya. Niki serangan 1 Maret itu tujuanipun lah dipun buktiaken dunia internasional. Indonesia TNI itu si kuat. Masih ada masih kuat. Nggih, jadi masih ada masih kuat. Indonesia masih berdiri kokoh kan kan tentu. Nggih, buktiaken dumateng dunia internasional. Bila Indonesia mereka tasik kuat, nggih. Tasik kuat merangi kados ngaten niku nggih. Dados niki serangan 1 Maret nggih. Serangan 1 Maret pancen kondang 49 Mas Banu. Nggih, niki nggih. Jogja nggih. Di teng Jogja kondang perang jam. Perang jam to. Embo nek oke di perang jam. Nggih, lha ciri kan kuat ki mang to Mas. Kuat maksudnya kuat perang ngadepi mungsuh ki lho to kok iso. Ya pikir taubatmu iku. Tadas pirang jam niku kuwi. Dadi napa niku rikala niku nggih napa riyen jamane buku-buku IPS ngoten kan IPS.
njlentrehaken agresi militer Walanda kaping kalih nika dateng Ngayogyakarta rikala rikala ibu kotane kan teng Ngayogyakarta Yogyakarta nggih ibu kota negara nggih nika 19 Desember 48 menika nganti presiden menika di napa niku diasingkan menika nggih lajeng membentuk pemerintah darurat Republik Indonesia ngono to jadi debian iki ora ndane umpama sakjane kakeh demo to delok-delok ganti delok-delok ganti nah lagi ke menteri napa niku Soekarno menehi mandat karo menteri kemakmuran Sarifuddin Prawiranegara sing ana Sumatera iki bentuk iki mau PDRI ini pemerintah darurat Republik Indonesia nika nggih dene kronologi serangan niki nggih terus wonten malih niku Jenderal Sudirman iki sing nglakokake penyerangan-penyerangan menika nggih najan loro ning tetep siap perang nika nggih terus wonten maneh niki Aha Nasution Abdul Haris nggih nika nggih nggih melakukan serangan 22 Desember 49 lan memproklamasikan pemerintahan militer di Pulau Jawa rikala semono pasukan Pulau Jawa memberkelah kronologine 1 Maret 49 nah iki nggih niki penguasaan Ngayogyakarta 6 jam nika 6 jam Letnan Kolonel Soeharto wanci niku mimpin serangan buktiake dunia internasional Indonesia isih ono masih ono masih kuat kuat biar diakui dunia sak liyane kuwi mau ono tokoh sing paling penting ya kuwi Sultan Hamengkubuwono kaping 9 niku nggih lah sapa sing gagas asli serangan umum kuwi mau ono kemungkinan ya Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9, Kolonel Bambang Sugeng lan Letkol Soeharto nika. Nah niki sepancen niki wonten napa nggih? Dalam arti niku kok sejarah kok kadang beda ngoten lho nggih. Wonten-wonten bedane. Ning serangan umum Mas 1 Maret menika tujuanipun pancen napa nggih? Ndadosaken supaya ndadekake rakyat Indonesia iki ben semangat ngono lho. Semangat nek Indonesia iki sing duweni kekuatan. Duwe kekuatan. Dadi aja ngluk. Aja ngluk. Cara wong Jawa ngarani ngluk. Ngluk. Nah, serangan umum 1 Maret 49 tepat jam 12 siang ketika pasukan RI mundur. Nah, saat pasukan Belanda datang, bantuan Belanda datang. Tentara RI sudah tidak di tempat. Nah, Belanda kemudian hanya bisa menyerang daerah sepanjang pengunduran pasukan Republik. Esoke Raden Sumardi nyampe no peristiwa iki ning pemerintah PDRI to. Bukit Tinggi kono melalui radiogram rene HP to. Nah, informasi disampaikan no AA Marawis, diplomat RI New Delhi, India, nganti diberitakno no Amerika, serangan umum dilancir uga ning luar negeri pemancar-pemancar radio sing dampake dampake ya kuwi 6 jam serangan kuwi mau to. Duduhake Indonesia isih ono TNI isih mampu kuat kuat isih solid solid mendukung diplomasi RI ning forum PBB mendorong perubahan sikap Amerika Serikat sing nekan Belanda supaya berunding karo RI terus ningkatakan mentale rakyat Indonesia supaya aja ngluk lah niku terus mematahkan mental lan semangate Walanda dadi Walanda iki cara di anu terus kudu diwaneni nah, nah, sampai saiki karep pasukan Gurga Mas Banu nggih. Nggih. Gurga iki lha sing jenengan tumpak ini. Wah, di sepeda lu. Da Gurga. Gurga itu wae kok Mas. Kandani kok. Gurga itu wae. Lah yo apa-apa nek wis tuwek yo Gurga. Gurga. Radio Telesonik. Nang tuku tuku radio Telesonik kok radio RRI. Emang kono wong balik nopo? Balik tuku ora kok. Aku tuku radio Telesonik bareng teko omah disetel ana RRI. Rek meh balik nopo? Ala kok ket mang kok banyak. Dagelan lawas ta sing metu. Lawas. Nggih. Niki tanglet malih Pak Dalang saking Pak Adi Grabakan. Anak Ki Ageng Mangir kalih Retno Pembayun niku sinten? Nggih, nggih. Kalih sedane Ki Ageng Mangir 3 niku
leres dipun pateni Panembahan Senopati napa Pak? Ngaten. Dados wonten kapitayan janjane putra. Wonten cita ketoprak menengan napa menya wonten ingkang lampahaken ngaten tapi wonten kapitan bilih putranipun sinten Mangir nggih. Mangir Manabaya kalian Pembayun. Pembayun ini putrane Panembahan Senopati. Senopati nggih Danang Sutawijaya. Ngaten nggih menika Raja Mataram kang kaping sepindah menika naminipun Raden Rangga. Kan ngaten ta nggih. Nika wonten kepetal ngaten Raden Rangga kala wau sasampunipun lha dipun titipaken wonten ingkang crita dipun Kanjeng Ratu Mas Betawi Kanjeng Ratu Kidul kan ngaten ta nika. Lah menika lajeng dipun akeni kalian si napa Panembahan Senopati kala wau dadi anake nika lho Mas Banu sing nggih. Menika sekti sanget mergi ka keparingi asto dahono jadi tangane micil geni kan ngaten ta nggih. Sapa wae mesti remuk ketiban tangane Rangga kan ngaten. Dadi menika putranipun sak dipun pitaya menika Raden Rangga kan ngaten ta. Ing sak nalika alit dipun titipaken Kanjeng Ratu Kidul kan ngaten. Utawi Kanjeng Ratu Mas. Lah menika sak sampunipun dewasa dipun dherekaken Panembahan Senopati kan ngaten. Nia dipun akoni putranipun Panembahan Senopati kan ngaten. Nggih. Ngaten nggih. Lajeng. Nah, sedane nggih wau. Sedane. Wonten sawijining crita sedanipun kala wau nalika semanten Mangir Manabaya menika sakjane jane mungsuh kalian Panembahan Senopati kan ngaten to. Awit menika laladanipun Mangir, laladan Mangir nggih menika. Kemangiran. Nah, kemangiran kala wau dianggep mlebet dhateng wewengkon menapa? Mataram mongko Mangir kalau ngakoni niko bawah saking Pajang lah po mongko niko sak deringipun biyen niku mlebet mongkon Majapahit kan ngaten to. Ora mulai dibangun watapel wates kalian Mangir kan ngaten to niko. Kok kowe enak temen kan ngaten to. Lamun aku sowan ya sowan ning ngene Pajang kan ngaten. Niko lah Danang Sutawijaya ta Panembahan Senopati kalau ngerti nek Mangir Wonoboyo kalau pancen sekti Mandraguna kan ngaten. Kedunungan Tumbak Baru Klinting kan ngaten. Nah, nek napa niko Danang Sutawijaya utawi Panembahan Senopati kedunungan Kiai Pleret Tumbak Yai Pleret kan ngaten to. Niko ngerti. Lamun to menika dipenggak kalian penasihati umpama sak menika nggih. Dadi penasihat keraton nggih menika. Menika aja gampangane luweh becik dirembuk kanthi aris kan ngaten to nggih. Ratu gedhe mengko mundak diarani ora becik kan ngaten tenan lajeng dipun Panembahan Senopati menika ngutus putranipun ingkang bajeng naminipun Pembayun nggih, putri menika supaya barang ledek ngene ya. Dateng kemangiran. Nah, dateng riku kedadak putranipun napa Pembayun kula wau seneng kalian Mangir. Semanten ugi Mangir nggih remen kalian Pembayun ngantos krama bobot. Lah putranipun kula wau lair naminipun Rangga wonten ingkang pitaya ngaten Mas Banu. Dadi Raden Rangga titipaken Kanjeng Ratu Mas tapi mbok Kanjeng Ratu Kidul nggih ten ya. Lajeng sampun ageng nderek kalian Panembahan Senopati tapi dipen pendet putra kalian Panembahan Senopati kan ngaten Raden Rangga kala wau ngaten Mas Banu. Lah sedanipun Mangir kala wau merga niku ya mantu piye rapiye kudu sowan karo marata tuwa. Dikon nyembah-nyembah. Dikon napa dateng marata tuwane. Sasampunipun nggih sungkem wonten kapitan sak wise sungkem di sirah dicendhak dikeplekaken den dampar selo. Si anu niku Mangir Wonoboyo. Anak meneh sing pas sungkem kerise diunus di sudune kerise kerise Mangir dhewe. Mila dipun petek dateng ngriku sepak badan separo mlebet sak njabane napa? Sak njabane benteng napa-napa nggih. Terus sing dipisahke ngoten mak iki. Mboten. Sing sampel wates. Ngeten. Separo awake dadi badane mendhuwur menika mlebet dhateng wewengkon kraton pamane ngene ka sing napa niku sikil ngisor dhateng jaba menika nandhake separo pancen bener anak mantu kuning sing separo iki mungsuh kan ngaten lho wujutake makate iku nganti ana gawe paugeran
keris ki manggone nek sowan ki ning di arep perang ning sendi ki ya mergo saka crita kuwi mau. Nek sungkem kuwi kerise kudu ning si sendi. Biyen kan kerise didekek nguri ya. Pas sungkem diodos ae terus ditusukne. Pancen wonten ngagem keris niku wonten ing ana tata carane. Dadi umpamine kerisne disengklet dateng mburi nggih menika. Menika ukiranipun ukirane umpama sae danganane nggih menika. Ya kudu madhep umpamane sempene anu napa menceng nganan nggih menika. Ukirane kala wau kudu madhep dateng ngiwa. Ngiwa. Mergi mengke nek didhepke nang menika naminipun kodhok ngorek nantang perang, ngoten nggih. Ning nek didhepne mengi wae naminipun ketek ngilo kan ngoten to. Nah niku wonten kapitane ngoten. Nek didhekek nang sisih kiwa arepe ape metu awakmu kok kerise ning kiwa ngene ning ngiringan kiwa kuwi berarti wani karo kowe. Ukirane madhepe metu pamane nggih niku naminipun kodhok ngorek. Ning nek ukiran tangane dihadepke menika mlebu menika naminipun ketek ngilo dadi mboten nantang perang kan ngoten. Nek mlebu kados ketek ngilo ngoten. Dadi gento ki ya aku mulane metu terus Mas. Aku mau mlebu aku. Aku metu terus, urung mlebu kering metu aku. Kulane ngrasa. Aku mulane ketek ngilo kok jenen mandeng gento. Ora pupung padha ketheke wong kok. Niku nek gendoke kerese ning tengah dhewe. Iya, kaya ke tengah. Iya, iki terus mujudake apa? Ha kuwi ning sing muni jerene. Ha. Keris Dewa Rengku. Lho, lha kok iso? Salah kuwi. Iya, kok salah. Sing yang bener iki keris cengkal. Lah. Nah, niku mboten tau diundang nayang. Iki keris cengkal. Tipi. Gege. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Dalu menika regeng gayeng swasanipun rerembakan kenane sejarah pancen menawi menika tasik kirang ingkang napa pawangsulan saking timika nggih nuwun ngapunten. Lah kabeh mong tujuane mung pengen belajar karo uri-uri. Pengen belajar. Saking padhalang pepanggihan dalu menika menawi wonten ing abadi katoraken kasumanggake, Bapak. Inggih Mas Banu, Kang Gento, lan sedaya pamirsa Radio Istana dateng pundi kemen papan tuningipun. Sanak kadang mitra sentono sedulur-sedulur sedaya. Wekdal ingkang misaken kula saha panjenengan sedaya wonten acara INK dalu menika. Pramila menawi wonten kirang langkung tumpang sohipun enggen kula matur nyuwun gunging samudra pangaksama. Wong kang wicaksana yaiku wong kang tansah eling marang labuhaning para leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Wusana sugeng dalu, sugeng aso sariro, rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun. Matur suwun Bapak Dalang Ki Adi Sukoco saking Mayogati Laras Banjarjo Bojonegoro. Kang Gento monggo Kang. Wonten dhawuh kacang Kang Mas. Ayo. Mulih apa turu kene? Ya jelas mulih to Mas. Bojo kadung ayu. Ngono. Dhuwit kadung akeh butuhan ra patek duwe. Akhire. Nek metu golek butuhan. Iya. Kan yo ngono. Iya iya iya. Ki wayahe bro anu jamaah kemit mayit nih hari terakhir. Oh ngono, siap siap. Mau kita iku nang mulih ya kon dungani mergo ning kono wis panggang titik. Oh ngono. Kon nang dungani lah aku ki apal donga lagi separo. Terus akhire. Ya iki engko yo tetep nganggo HP to Mas. Piye. Lah iki di setel terus diamini bareng-bareng lapo. Ya karena apa ya media itu kadang ya bisa mendidik, bisa disalahartikan. Iki mau lakon guyon ning ngono. Mas Jamal tak baleni nek. Ya ngene lho Mas. Adat lan budaya kuwi ya perlu diuri-uri. Ning ora usah diyakini. Sing diyakini tetap agamane. Adat budaya kuwi mung diuri-uri nek biyen kuwi tinggalane wong tuwa ki nek ngene. Apa sing diwujudke kuwi mengko werti. Ana artine ora mung ngawur gawe tumpuk-tumpukan. Sing penting ngono wae lah. Kaya mul gludak goreng ngono kuwi.
Iya, iya, iya. Radio ini lagi metu kok gaden. Tuh, kabeh wis matur nuwun ingkang sampun midhangetke. Aku aja tumpakno aneh-aneh. Lah numpak apa? Lah piye dik nane aku mbok tumpakno kire. Heeh, terus. Lah metune ya 11 tenan. Pas cocok. Iya, pas cocok. Nggih, iki umpama aku tumpakno wedhus. Ya wedhus. Ya ya wedhus. Nggih, matur nuwun sedayanipun kula tak mantuk Mas nggih. Iya, malam nggih. Matur suwun menika kadang kula kang gendong nggih para kadang cekap semanten giaran INK Istana Ngudi Kawruh. Isinipun nresik sejarah mitos legenda lan cerita-cerita rakyat nggih. Menawi panjenengan menika kagungan cerita-cerita asal-usulipun desa-desa panjenengan monggo dipun kintunaken dhateng Radio Istana FM ing Jalan Mungin Sidi 16 Kitha Bojonegoro ngaten nggih. Dene kagem panjenengan menika ingkang tantunipun kepingin tanemanipun menika subur makmur ginake pupuk organik cair tok ceraton Radio Istana FM sampun wonten meripatipun menika kok pedut kabut nggih ulap menika katarak ginake tetes air pro wonten Radio Istana Sumadiya dene kagem panjenengan kang nembe adem panas watuk pilek nggih terus menika pegel-pegel linu-linu terus boyok rasane sedut senut terus wonten niku apa diabet wonten asam lambung asam urat kolesterol niko ngunjuk kemauan ramuan herbal Radio Istana bentukipun botol ngunjukipun injang kalih sendok menika nggih sumadyo wonten Radio Istana FM ramuan herbal ngaten nggih lajeng malih kagem panjenengan niki kang rosak wonten ing Sidoarjo pundi salam budaya matur suwun Supriyono medalem dene kagem panjenengan menika ingkang omo tanemanipun tikus kathah menika ginake lodes menika nggih kathah menika ginake lodes kersanipun ical tikusipun dateng Radio Istana FM ingkang paling asri wonten Radio Istana FM nggih ingkang bapak-bapak saja loyo kurang semangat karo bojo ginake Explorer regane 35.000 sak kapsul lajeng menawi Fitman menika serbuk dipun aduk kados dene jampi oke dipun oles lajeng malih wonten ingkang regi gangsal 12.000 kalih kapsul menika nggih wonten ngeten nggih. Dene para kadang rembatisan kagem jenengan ingkang kagungan kersa mantu sunatan napa kemawon pengen ndugiaken kanca-kanca Radio Istana pengen anggap wayang kulit ketoprak campur sari istana ludruk elektron monggo hubungi nomor kula 0852-338-31337 ki. Menika para kadang kula Ki Banu Asmara saking Radio Istana FM nyuwun donga pangestunipun kagem para jamaah umroh nggih ingkang dene menapa njing rebu malam Kamis nika badhe wonten pemberangkatan dados menika nyuwun pandonga pangestunipun para kadang tumrapipun kula sak kanca jamaah umroh istana nyuwun mering Gusti dongaipun mugi-mugi slamet raharjo mboten wonten alangan rubido punapa nggih menika bidal sak kunduripun slamet aman lancar pikantuk predikat umroh ingkang mabrurah ngaten nggih nah njenengan pengin derek umroh monggo dateng Radio Istana FM ugi dipun bikak pendaftaranipun wusana saking studio siar Jalan Mungin Sidi 16 Kitha Bojonegoro kula Ki Banu Asmara nyuwun pamit pangapuntenipun ingkang kathah sugeng dalu sugeng pepisahan pinanggih sanes wedal salam budaya nuwun. Asal mula Desa Wonocolo, Kecamatan Kedewan, Bojonegoro. We'll be right back.
sejarah Desa Wonocolo tidak terlepas dari masyarakat Desa Wonocolo. Dulunya Wonocolo mempunyai ejaan Wonodijolo, dibaca Wonocolo, di mana Wono yang berarti alas atau hutan, Colo berarti obor atau penerang. Dengan lurah seumur hidup bernama Jiput adalah kepala desa yang dermawan dan baik hati. Nama Desa Wonocolo didasarkan pada banyaknya sumber minyak bumi yang ada. Dahulu pada tahun 1945, tepatnya saat Indonesia masih dijajah oleh Belanda, di mana pada saat itu Jenderal Sudirman dan anak buahnya melakukan perang gerilya hingga sampai di Desa Wonocolo. Setibanya di Desa Wonocolo, Jenderal Sudirman menemui kepala Desa Wonocolo yang saat itu Bapak Sarijan alias Sumowijoyo. Jenderal Sudirman mengajak kepala desa dan meminta untuk mengerahkan seluruh warganya untuk ikut melawan Belanda. Karena kerjasama dari seluruh warga, akhirnya Belanda berhasil diusir dari Desa Wonocolo atau Indonesia. Hingga pada tahun 1948, Jenderal Sudirman memberikan imbalan kepada warga Wonocolo dan sekitarnya dengan memberikan atau mengesahkan sumber minyak bumi yang ada di Wonocolo menjadi milik seluruh warga Wonocolo dan sekitarnya. Ini sebagai wujud balas budi Jenderal Sudirman kepada seluruh warga Wonocolo. Karena selama beliau berada di Desa Wonocolo, semua warga sangat baik serta mau bergotong royong membantu beliau. Sampai saat ini, setelah peristiwa itu, Desa Wonocolo pun sudah beberapa kali berganti-ganti pemimpin atau kepala desa. Di antaranya, Kepala Desa Jiput, Lapar, Saridin, Sukiban, Sarijan, Mbah Watah tahun 60-88, Suryono 89-94, Kaneko Putro 97-2000, Setiono 2003-2008, Jasmine 2009-2014. Sedangkan untuk PJ, Pakimin 88-89, Supiono 95-96, Suparwan Setiono, dan Gangsar Panrimo. Itulah cerita singkat asal-usul Desa Wonocolo, Kecamatan Kediwan, Bojonegoro.